Kur, kok lemes nek ngonten? Iya rek yo, sepurane rek yo, kurang semangat. Soalnya lagi proses pemulihan rek yo. Dungakno cepet waras rek yo. Oh iya, aku dina iki ngonten oma kamar telu, dungakno cepet payu rek yo. Yo awakmu tak dungakno sing dorong duwe oma, tak dungakno cepet duwe oma, sing sik nyelengi tak dungakno cepet rezekine lancar, cepet duwe iso tuku oma sing sampean karepno rek yo. Amin amin yo rek yo, sehat-sehat kabeh rek yo, ojo sampe loro. Nek loro iku wis bingung karepe dhewe kadang iku rek yo. Tak konteno oma kamar telu, ukurannya 5 kali 14,5, lokasine mepet Surabaya, mepet Citraland yo. Terus tidak karo Surabaya Barat, lokasine strategis, tonggo wis akeh. Lah iki aku tak sepilon teko ruang tamune sing super gede, plafone apik, drop silingan, ono lampu hiase lho yo. Iki kena hiasinan wong sak RT yo sik cukup rek yo. Penasaran ya apa njobone, langsung ae menjobo cak yo. Lah omah iki rek yo. Lho, warnane pink tapi iso custom rek yo. Dadi kok misal awakmu tuku nggak seneng warna pink, engko cetek iso diganti rek yo. Misal awakmu request warna ungu iso, warna ijo iso. Lho, wis free pager yo rek yo. Kanopi yo wis free. Nek masalah tonggo sepilno cak, engko dikira tonggoan karo demit. Lho, wis akeh tonggone. Regane yo murah pol. Nah, engko nek masalah rego tak sepilo keri-keri, karpote gede rek yo. Nduk kene iki mobil Opel los iso masuk, fasa depane ono batu alam yo teko Gunung Kawi iki rek yo. Dadi awakmu nek tuku iki meneh tambah sugih. Lah, tapi nek nyambut gawe. Terus ono lampu hiase. Terus nek kene iki ono parkiran sepeda rek yo. Kena gawe parkiran sepeda, kena digawe sembarang yo, kena terase yo lumayan gede, kena digawe cangkruan yo. Ono pilare, ome dadine ketokane megah kokoh ngono yo. Lah kusene iki nggae teko almini, pintune double door alias kupu tarung ya rek yo. Masuk mau nang ruang sing super gede, ruang tamu nih rek yo. Kamare ono telu. Iki kamar pertama nih lumayan gede, kena gawe cilik gaya ubur-ubur, tapi aja lali ditukono gorden ya rek yo. Nek gak gorden sarungnya bojomu suwen sepurane rek yo. Aku koyo kelelahan ngono rek yo. Pintu nih gawe pintu sliding lo yo. Lanjut nang kamar kedua. Nah, kamar kedua yo lumayan gede yo. Pintunya podo, pintu sliding. Nah, terus penjero maneh cak. Nduk tengah-tengah iki ono kamar mandi sing kena gatus wong 35. Full keramik, klosetnya nggih kloset duduk, shower ya wis ready yo. Terus nduk kene iki ono dapur rek yo. Nduk dapure nge-L, wastafel yo wis ono yo rek yo. Terus nduk kono ono space gawe ndek-ndek barang opo kulkas ngono. Lah iki kamar ketigane. Nah, kamar ketiga yo gede ono jendelane sisa nduk kono. Pintune podo sliding kabeh. Sing terakhir iki ono senengane bunda-bunda nggone cuci jemur, lho kore ono fiber sing kena dibuka tutup. Lho, isis ning ngene iki soalnya tak buka rek yo, kena ditutup sisan. Dadi nek hujan aman rek yo. Wis ono krane, ono pembuangan, ono colokane rek yo. Wis ndang digas, oh my iki hargane cuma 350, masih bisa nego di ukuran 5 kali 14,5. Kamarnya ono telu, lokasine nak Banyure Pakal Beji PDAM. Survei lokasi 24 jam non stop. Tak tunggu seranganmu kabeh urip sama-sama Fransi Jisar. Bye bye.